Cek. Iki mau katuran wonten Kembang Probolinggo ya nak ya kok jadi mateng busine dalam pangrawit musikal laras. Ing siang menika wah luar biasa ya nduk ya. Iki awake dhewe ada saka temuran Bluro ditimbali wonten ing Dusun Pandan nggih. Niki leres nggih Bu nggih. Kanthi acara walimatul khitan nduk. Ananda Muhammad Rado Kurniawan sayangku. Iki berarti sunatan ya nak ya. Iki awake dhewe daleme Bapak Arif mebel kayu nduk. Wah luar biasa ya nak ya. Adalah Ibu Rizka Sugiyarti. Iki awake dhewe sowanting Dusun Pandan kanthi acara walimatul khitan ting daleme Bapak Arif dalak Ibu Rizka Sugiyarti. Iki aja lali ya ndak ya. Dedonga kagem adike Muhammad Rado Kurniawan sayangku. Adike sing dihitan ya nak ya. Muga-muga dadi enak ingkang soleh. Migunani tumrap agama lan bangsa ora liya karo wong tuwa lorone. Amin. Dadi anak kang bejo donya akhirat ya nak ya. Muga-muga Dek Muhammad Rado Kurniawan semoga kelak yen duweni cita-cita terkabul ya nak ya. Amin. Udah, iki apa? Iki lanangan kok mau ketokno iki lha apa to? Lali, Mbak. Lho kok lali? Sakjane iki lanang ta wedok to, Nduk? Laura. Loh, lanang ora wedok ora? Iya. Banci. Ora, Mbak. Ora. Real ya? Real. Perempuan real. Real. Heeh. Iki jelali juga ya ndak ya ndedonga kagem Bapak Arif mebel kayu ya nduk dalah Ibu Rizka Sugiyarti. Muga-muga sabubari nimbali kira musik budaya tansah paringan seger kuwarasan. Amin. Diparingi panjang yuswane diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe. Amin. Mugi ya nduk rezekine Bapak Arif iki ora kutaning saya tambah ya nduk ya. Amin. Moga-moga iso berkah barokah rezekine turah-turah iso nggo munggah haji Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Iki tak dongakno mbok menawa engko Pak Arif nyeblok nduk. Apane Mbak sing nyeblok? Anu sawerane. Oh, tak kira kayune kon nggo mulai siji. Kayune mbok kon nggawa mulai siji-siji. Lah iki ledeke pira 17 lho, Nduk. Oh, Jal. 17 kan salake ra budal. Lah salah era budal lan kok bengi budal lek padha wae. Iya iya. Kowe iki kok rumah samu. Tapi aku njaluke sing gede gak apa-apa Njaluk emak kayu sing gedhe nduk. Kae nek mburi ana kayu gedhe nduk. Glondongan. Kowe iki lho ya. Ayo sayangku lalipur kagem para tamu undangan ingkang rawuh dalem Bapak Arif ya nduk ya. Konjuk dhumateng para tamu undangan. Wah luar biasa tenan iki mertandane Pak Arif iki tiyang iki grapyak nduk. Tiyang iki sae lak ya to nduk. Mulane iki tamune luar biasa. Iki awan tok wae luar biasa kaya ngene. Apa meneh engko bengi nduk. San saya Rejo ya sayangku. Ya mangga ngaturi wonten pambuka bareng Alen Sedari Musik Budaya. Mbak Bile dari Karang Taruna. Mbak Bile badhe nyon lagu nggih mboten sasungkan-sungkan kagem ibu-ibu pendarat juga ya nduk ya. Juga para tamu undangan Mbak Bile badhe nyon lagu. Yes. Pokoknya tak tarik kabeh iki lho. Napa? Napa, Pak? Jalukane apa iki, Mang? Loh, endi ki sing bengok Mang sing ndi, Nduk? Aku yang goleki ya, Mbak. Kandake. Masih kae lho menawa. Apa, Mas? Mbuh. Moh Agus sing njaluk. Piye, Nduk? Agus kok. Ngono, Agus. Gak lah. Aku. Yuk monggo katurane wonten nyampur sari. Nyampur sari kasih dari Mustika Budaya. Bareng Maestro Audio juga bareng LJM Production yang sudah live streaming di siang hari ini. Musiknya si Jine kontrolnya gak muni. Oke, si Jine gak muni mas. Apa wis ora kelingan sumpah janji ku mong
mojo kemas malah kok blencani apa pancen wis nasibku kudu pisah hane karo sliramu senajan abot jroning ati nanging aku ora bisa duweni lilo atiku wis lilo sajan batin ku keloro nanging aku ora kuwowo mergo aku wis kecut tresno satu teman yang para sehari kreasi jadi musik budaya wonten lila kok jadi wonten para tamu undangan ingkang rawuh dalam Bapak Arif sekeluarga. Aki sayangku belum ada atensi masuk kagem para tamu undangan ugi dari Karang Taruna ya Nduk ya. Kita kasih koleksi-koleksi barang musik budaya juga bareng AJM Production, tak lupa juga bareng Maestro Audio. Ya sayangku langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musik budaya sing mau bengi tak tampil urung nyandak ya. Ditampil saiki ya Nduk ya. Yuk bareng artis dari musik budaya bareng anakku yang punya Vivi. Dinda. Ya Nduk. Vivi Aldiva. Nggih. Iki anakku padha ae ya Nduk. Iya, Mbak. Ora tau mlebu blas. Mlebu terus ono. Alah mlebu ndi? Mlebu goaan. Kowe mlebu iki lagi tanggal 16 tok iki lho Iki Nduk. mergane tanggal abang. Tanggal abang berarti iso mlebu. Ini kan aku sekolah, Mbak. Sekolah ning ndi Nduk? Sekolah. Gunung Pudak. Aja ngono to, heeh. Wis ora apa-apa ya Nduk ya ujungnya mergawe lah iya ta. Oke ya sayangku Vivi Aldiva. Katuran apa kok jadi batang para tamu undangan yang rawuh daleme Bapak Arif Nduk. Oke ini kasih koleksi dulu ya Vivi Aldiva ya. Nggih. Dikasih apa ini sayangku? Mana tukang Arjun, Mbak? Mana tukang Arjun? Oke. Tukang Arjun kok dadi panutan iki mau ndak? Piye ya? Ya nek ketoke bener dinot ngono lho, Mbak. Ketoke bener dinot, nek ora bener aja dinot. oh gak pareng ndoh. Marai engko ora karo-karuan lah ya. Berjalan
Toru bareng anakku ada Vivi Aldiva Sampun Katoran. Oke terima kasih Vivi sudah ngasih lagu terbaru ya Nduk ya. Ada AC Teru. Wah luar biasa ya Nok ya. Ayo kali masih bareng Musika Bure bila kagem Bapak Ibu badhe nimbali keperak Musika Bure langsung bisa menghubungi Bapak Pandi pidalem wonten tempuran Bluro. Wis pokoke soal regane murah meriah ya Nduk ya. Lain daripada yang lain ya Nak. Dijamin kualitas nomor satu sak kabupaten Blora Mustika. Oke, matur sembah nuwun. Ayo langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari musika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya Dian Ardani semoga. Oke, yuk Dian Ardani. Piye Lekman? Kerinduan. Jalukane Lekman iki lho kerinduan lho. Kira-kira iki lho kerindu karo sapa ngono lho ya? Karo sapa? Karo Mendut. Jadi pacare Mendut lho. Wah luar biasa. Ya sayangku Dian Ardani kasih koleksi dulu. Mohon Nyampur Sari juga Sewates Gandrung, yuk monggo. Iya Lekman kok dikei wis rasa kuatir kok sik ya. Ora usah nangis, ngono kok mbok nangis gene lah kowe. Nang Mbak. Sama. Biasane dimieli lho. Yuk monggo. Ya, biasane ngono lho.
sewates gandreng ya nak ya. Oke bareng anakku Dadian Ardani sampun katuran wah luar biasa ya nduk ya. Lagune jan pokoknya klik-klik ya nduk ya. Oke sayangku diputar kembali bareng artis dari Musika Budaya. Memenuhi pamurutan dari Lekman karo anu nduk Karang Taruna ya tadi ya. Pamurutanipun apa Dek Sukir? Jangan tunggu lama-lama sama memilih setia. Oke. Oh alah iki Sukir dhewe semeli setia iki. Alah Gus paling. Alah Gus. Senenganmu kok ngono leh Gus. Aku pengen dijebret Agus dong. Oke gimana? Mbah Man kok malah ngaleh neh. Ngene iki lho. Jare keri duan urung dikeki wis nyaleh kembange rawe yo nduk. Wis aku kok gumun karo kowe. Nek iki kembang bangah gelem. Oke, ya langsung putar kembali bareng Siti dari Musika Budaya bareng anak-anakku. Memenuhi pamurutan dari Karang Taruna bareng Siti dari Musika Budaya yang punya Ana Mardiana. Koleksi. Duh koleksi piye lah? Aku pengen koleksi. Pengen koleksi apa iki? Iku Alah ne kondo wong wae. tua, Kondo wae nek ora iso ngono lak wis leh nduk. Wong ngono barang ngono wae kok isin barang. Ngono ku jujur ngono lho. Ya weh. Ora usah ditutup-tutupi. Lak iya to? Heeh. Bener to? Ora. Lah lho kok ora iki lho. Ora salah. Ya. Alah mau kon piye ne leman aku kok gumun aku. Egone wong tua, Mas. Ego wong tua. Ego wong tua. Heeh. Ora egone wong tua. Aku pengennya neo. Ngono. Iki kayaknya nyindir tapi nang. Ora, Mbak. Ora. Aja kesindir ta. Ora nduk, Iki aku ora mau piye lagu. Iki mau lagu ya nak. Ceritani apa nduk?
sampun katuran ya Nduk ya. Oke, kita memenuhi pemberutan dari Pramuladi ya Nduk ya. Jangan tunggu lama-lama terus karo memilih setia. Kita kasih 2 lagu ya sayang ya. Yuk langsung tak putar kembali bareng sendiri musik budaya yang punya Santi Fani, monggo sayangku. Oke, ya sayangku Santi Fani, momen pemerintahan ada jangan tunggu lama-lama. Memilih setia sih ya. Memilih setia dulu, oke, monggo. Jebule ngenyang Nduk. Iya lembak kabeh ngono, aku ya melok. Ngono. Wah anakku ki njaluk dilebokno asale kabeh Nduk. Lebok nanti, Pak. Asale. Asale ndi? Asale ning kono. Asale ning kono ndi? Heeh. Oke, semoga satu tumpang pemerintahan wonten memilih setia. Kita memilih untuk setia ya Nduk ya. Oke. Gak setia ya ora apa-apa, Mbak. Maksudnya tuh setiap tikungan ada loh ya. Gak boleh loh ya. Oke masuk. Kalau apa Nduk? Nah. Kalau bisa mendua kenapa tidak? Loh ya. Kalau bisa mendua kenapa tidak? Masya Allah. Penak juga dulu ya. Kata-kata hari ini nang apa Nduk? Mustika budaya. Krik. Wah, dosa rumahnya piye Nduk? Sukamu, sukaku juga. Dukamu, dukamu, dukaku juga. Bertahun kita bersama mengarungi suka duka asmara. Diri ini pun merasakan pahit getirnya kehidupan. Namun aku tak pernah lelah bersama kita melangkah. Sukamu, sukamu, sukaku juga. Dukamu, dukamu, dukaku juga. Bertahun kita bersama mengarungi suka duka asmara. Untuk memilih bertahan untuk setia. Wayo Mustika budaya. Barang Maestro Audio juga AJF Production. Mami Dalam Sukir Pasir. Goyang Gir.
hajat. Ini dari Bapak anu nduk. Bapak Arif nggih. Bapak Arif. Spesialnya ke Bapak Arif napa jenengan piyambak, Mas? Alah iki wonge dhewe nek ndek gawe iku lho. Pak Arif lo nek kono nduk. Biasane nek ndek sing digawe iki mesti ra dhewean. Heeh. Lah mulane iku. Ya, yuk tangis tanpa air mata, monggo. Meski ku sadari kau takkan ku miliki.
ada tangis tanpa air mata sampun katuran ya nduk ya aku jadi batang para tamu undangan Kang Rawuh. Ini dikasih satu tembang lagu lagi ya. Terus spesialnya buat yang masih tadi nggih. Oke, yang punya Baterai Cinta tadi ada ya nduk ya. Baterai Cinta terus apa ini? Tamu undangan terus tentang aku dan dia. Berarti kita Baterai Cinta aja ya. Oke, ya langsung putar kembali yang punya Baterai Cinta bareng anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya apa nduk? Siska Wahyu iki senengane kan anu nduk, Baterai Cinta. Ya mangga. Siska Baterai ABC maksudnya nduk. Heeh. Baterai ABC entek sisan ya, Mbak. Mbak, baterainya entek. Dek Sukir. Dalem mami. Dalem mami ning ndi bocah emang? Teng mriki mi. Ning ndi le? Teng mriki mi. Alah, awal ADM boleh. Aku mah diceluk mami-mami iki jenengku Parmi aja enggak, Nduk. Lah, aku celok sapa terus, Mbak? Aku mau celok sapa maksudnya? Mau celok sapa aku? Wahyu Siska. Ini lagu terakhir bareng lagi jadi musik kebudayaan Nduk ya. Nanti malam dilanjut lagi. Kamu ini dijinan ya, Mbak? Beredar sang bumi mengingkari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan non di pantai harapan. Ayo. Oh. Mustika Budaya. budaya. Asalae kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Ayo, Mas. Duka yang datang merintah takkan berubah haluan cinta kita. Salahe kowe mendem bae. Hai Salahe kowe mendem bae. hai babat. Salahe kowe mendem bae. Ayo, Mas. Ha ha. Berlayar batu dari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah dalam jalan cinta. Tujuan non di pantai harapan. Asik. Asik.
nyambut gawe cukup sakmene wae. Mergo bendarane wis rawuh ya, Nduk. Aja lali palunggane dicawisno.
iki sapa iki? Lho. Iso ngomong lho ya. Putri sing ayu dhewe. Nggih, pun ngertos nek kula niki nggih ayu wong kula njen wedok. Sing ngomong nek kowe sapa? Jenengan mboten napa kalih kula. Rupamu malah ngadeg. Lewe sero nek rupaku ora gadeg nek kok tedakno lek. Kemayu. Lho, kudune ya kemayu ngono kuwi wong wedok. Nek ora dikemayu-kemayu nek ora payu ya ora, Nduk. Iya, Nduk. Awak kurune kaya ngene. Kurgan daging. Wah. Jenengmu sapa? Pamblas. Blok, omblok. Nggih, Bu. Kenalan sik. Pamblok, Mas. Namine jenengan sinten? Omblok. Omblok sak menit ini. Awas rombian. Lah kenapa? Jenenge tomblok. Dene ya. Pas, Pas. pantes, Pantes. kaya sumpel bom. Wis ora apa-apa sumpel bom lah. Sumpel bom lah sing penting. Urip jegar, Pak. Ngleti jegar. Nggih. Kowe ora wedi karo Aku blas ora wedi karo kowe. Sing tak Oh, wedi Mar, iki apa? Mas ya aku wedok iki blas ora wedi karo nang kowe kebo. Lah, kowe wani karo aku. ya apa ora wani? Ya aku mang bandel iku demek sandalku ora telak lintunge. Kaya. Dandane ora enak. Wis meneng. Wes menang. Ora perlu padha caturan. Lah banjur Padha meneng kabeh. menang kabeh. Omong pentung biasa. Nek sing ora gelem menang dipentungi. Pentung biasa. Menang ae, Nduk. Aja domong. Bocah wadon. Kowe Anak pasrah. Anak iki wis aja dilampi langsung wis diambu. ngadeg. Pastah bobok ora bobok. Pasrahno atimu. Iki wong wedok. Ngene iki nek aku konetan dhewe yo gak adil. Anak-anak wis sunat urung. Wes, ayo. Gak apa-apa. Lali, pas aku kebune kadung ngene. Dengar. Goleki karo kowe. Kebo marcuet. Sadurunge aku kandha kowe kuwi sapa? Singgowati. Yen ngono kowe garwane Bandar Subali. Singgowati ngerti kok. Kabeh papan kene. Aku bakal menehi kabar karo kowe. Garwamu Bandar Subali mati saka tanganku. Mergo garwamu bale lo saka Majapahit.
Sumelang. Ana ing Kabupaten Ngranti kowe tetep lestari, mukti, ngawi bawa. Nanging bareng karo aku Jinggoan. Kowe kudu gelem dadi karo aku Jinggoan. Apa ora kelem tunggu kepengin duweni karo aku? Yo kene ora Jinggoan. Lagi wae iki padha mateni karo sebanyak Bali. Upama aku nampa karo kuwi, kudu wae aku acik-acik wangkene karo aku Kang Mas Badas Subali. Nanging kabeh wis kebacut. Ana ing Ngranti ora ana sing kuwasa kejaba aku Jinggoan. Yen kowe gelem manut dadi bojoku, aku saged ngrengkuh ponang jabang sing kok kandhut Jinggoan. Wis cukup kebo Marju. Golek apa wadon sakjane aku wae. Aku ora bakal sudi dadi garwamu. Ora Jinggoan. Aku tetep tresno karo kowe. Ing jagat ora ana sing ndak tresnani mung kejaba kowe Jinggoan. Mula dina iki kowe kudu manut karo aku Ayu. Sepurane bae kebo Marjuan. Aku ora bisa ngimbangi rasa tresnamu. Aku wis Loh, Jinggoati. Jinggoati. Jinggoati nyeblas tanpa wawit. Yo. Komplange Kabupaten Ngranti. Aku sing bakal jumeneng Bupati Kebo Marcuet.